السلام وعموم مبتدأ مؤخر عموم مبتدأ مؤخر قالوا دائم مصنف من وجه أي من جهات khusus saking siji arah tuna jiatin ora arah kanggone lamin kulil jiati ora saking saben-saben biro-biro arah watekol wawatekol iku rojiun bali likuliman likulin gede saben-saben siji min kauli saking daun sonef umumin wakaulan daun sonef khususun ayin baino mati kese antarane karudi umumun untawi umumin jiatin saking siji arah tuna jiatin ora arah kang weneh la umumin ora umumin kulli jihatin saking saben-saben arah wa khususin dan khusus min jihatin saking siji arah tuna jiatin ora arah kang weneh la khususin ora khusus tertentu min kuli jiatin saking saben-saben arah kalu dawe musonew yakni lahiri afadawe faidah biklan kaul opo anna kaulahu setune dawe musonew min wajin iku rajiun bali likoli maring dawe dawe-dawe musonef umumi kama kaya barang anna usdene koli ku rajiun bali likoli maring dawe musonef khususun wakanalan ono pal munasibu kang mantesi iku yang zidayan ton nambai apa kol bakda koli sa'usi dawe musonef innal hamda a'amu minasyukri innalhamda setunai hamdun muci iku amuluih sumrambah minasyukri tini bangsa king syukur yasbil muta'ala kiklan wilang perkoro kang dente tanggengi wahasulan luih khusus minhu tini bangsa king syukur bihasbil mahali kelan wilang panggonani yunasib badra pun mantesi apa kauluhu dan sonef fa bainahu wa bainal hamdi umumun wa khususun min wajhin wa ingkana lamun ono apa kauluhu dan sonef ba'du sa'usi kaul wa syukru a'amu minal hamdi bihasbil mahali iku al-mustalziman netepi lidhalika maring mengkono-mengkono dawuh alhamdu umumun wa khusus alhamdu a'amu minasyukri bihasbil muta'alaki walu da'imu sanaib li'anau ya ta'ala kukil kamali aymin ta'aluki syai tegesi saking keterkaitani suwiji-wiji bilba isi kelawan perkara kang nangihake alihi ing ngatasi syukur kalu daimusane sawan kana ail akamala insanan yang gawe bagus awairu tauliane ihsan awairu tauliane insan wal muradu taikang den karepake bil ihsan iklan ihsan ikal mazaya biro-biro keistimewaan al mutadi kang sumrambah opa saruha labete masaya liwairi maring liyane wal muradu taikang den karepake biwairihi ingku mabarang wabirun kang nerimo pemadhali kaing mengkono-mengkono ihsan fayat kulu monggo termasuk fing dalem ihsan opal mazaya fayat kulu monggo termasuk fing dalem ihsan opal mazaya piro-piro keistimewaan al-gosiro tukang cekak kal ilmi kaya dini ilmu wal kudrat lan kudrat
wal iradati lan iradat sifati salbiyati lan biro-biro sifat salbiyah wal irofiyati lan bongso sifat bongso idofah walu dawi musanif layak ta'alaku illa bil ihsani ayat kecil layaku nuraono posana iku fimu illa fimu qob illa til ihsani yang dalam ngadepi kebagusan ay ala syakiri tegesi ngatasi wong kang syukur alama ngatasi barang sabako kang wis disi otomah lahu kentui syakir fa'alikuril ahdur kalu dawe musyane wa syukru a'amu minal hamdi bis hasbil mahali karena ono pal munasib bukang mantesi ikuanya zidaya untuk tambah apa syukur wa husu ikuanya zidaya untuk tambah apa syukur wa husulan luih tertentu minggu saking syukur bihasbil muta'ala kikelan milang perkorokan dan tetanggungi liunasibah supaya mantesi apa kaulu dan musonef sahbikun ing daruh kang disik wabayna umongku antarani sanak wabayna alhamdulillah antarani hamd umumun utai umum wa khususin dan khusus min wajin saking arah wangkana lamun ono pokolu dan sanak alhamdulillah ku akamu luih sumrambah luih merata luih umum ina syukri tinibang syukur bihasbil muta'alaki klan milang perkorokan dan tetanggungi kemustalziman netepi lidhalika maring menggono-menggono fa'abayna wa bainal hamdi umumun wa khususun wa qauludam sanewa bilngkol bilan klan hati wa bisairi jawari hilan klan sekarini piroku anggoto alwawu taywawu fima ing dalem kolb wasair jawari iku bimakna aw ayy bil qalbi aw sair jawarihi aw bil qalbi aw bisair jawarihi wayaw taywawu iku mani atu nyegah iku mani atun kang nyegah huluha fadagil jam'u bainal mawaridah salah satu awahya mani atun mani atu huluin mani atu huluin kang nyegah sepi fadagil mongko wenang opal jam'u ngumpulake bainal mawaridah antarane pira-pira perkara kang tumeka asalah sati kang telu waradha lan ngarepake sapa musannif fi sa'iril jawarihi kelawan sekarine pira-pira anggota bagiyata ing tetepi jawarih wal muradu te kang den ngarepake kal jin suci lise kala taful mongko jola lisiro lalu de musannif kama kola sya'iru hadaiku istidlalun ngalap dalil alana syukur ngatasi situne syukur iku yakun ono po syukur iku bilisani kelawan lisan wa bilqalbilan kelawan hati wa bisairil jawari hilan kelawan sekarine pira-pira anggota walu demu sarif anna ma'a bifat innuni kujam unik matin jamai nikmat bimakna al-in'amu bimakna al-in'ami lan makna al-in'am bimakna al-in'ami lan makna oleh paring nikmat al-murad mufrad dan muradifun atau mufrad muradif ya, sinonim lan nikmati maring nikmat artinya nikmat bisa berarti sama dengan nikmat atau jama'i kalimat kata nikmat bimakna al-in'ami lan makna oleh paring nikmat
Ait tegesi afatakum aleh faida ing siro opo in amukum oleh paring nikmat siro ala salah satu ning atasi telu mini saking ing sukolu yati gubadlun batal min salah satin saking salah sah aistik madiyati tegesi ngelako ikit tangan ing sun yen ana aglan yen nyele haking sun ing yati ala sedri ngatasi dodo ing sun yen amururikum nalikane liwat sira ala ya ing ngatasi ing sun kalu damu sunne walisani ae wa istimal lisan lan ala nglakokake lisan ing sun yen asnaklan yen temuji ing sun alaikum ing ngatasi sira iklan lisan kalu badomiri ail kalbi tegesi hati ail istimali kalbi lan tegesi ail istimali kalbi tegesi lan ngelako haki hati ingsun oleh ngelako haki hati ingsun biya ini takut daklan yang tau nekat lagi biya takut daklan yang tau nekat lagi ingsun iti sofakum ing oleh bersifatan siro bisifati kelawan pirabra sifat al-jamilati kang bagus awata kalam utawa ngucapake ingsun fi nafsi ing dalem ati ingsun bi'annakum kelawan setulis siro iku mutasifuna pirabra wong kang bersifatan sifat iklan piro bro sifat al-jamilati kan bagus kalau belum aja wallahu alam rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minafitan bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilaika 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 wa